RT kali goyong kali mriku balir jom mriki perbalir rantai mriku ini usah RT. Oh ngaten tok-tok aku Pak Gayat dulu lho lagi buatan apa-apa Thomas ya gandeng nak ya ketrikel kultur ya ditututi ya timbangnya isin kuing kan lho kue itan lor kue itan lah ya ngenrodo adem gono nek wasi jiono lah soalnya hapamu panas tidak yo ngoro rasa toleh-toleh jiono orang mas kuih mau guyon wae nggih menika kula nyuwun bawane jenengan bawa nggih slendro manut patete songo nggih ya rengeng-rengeng sawetara nggih mas sanadyan to tumenggep ing bumi ida ayu gawe loro jiwa rasane kepengin nyanding muga-muga kalis ra krungu ora wis turu kok. Oh wis turu to aman. Yektine pengen tak padahal tiba ong ki ambung apa tembung penake. Yektine pengen tak tembung mung kakungmu tan lila mesti nek ditembung sing lenang ora oleh terus gapak iki colong weh aja dicolong dikencani ae ngono ora sah dicolong lho mas eh? Ora sah dicolong lah piye wis to engko tak ngadai salin tak melu ngono ae wek kok malah terus menyerah. Oh nek lah timbang dicolong angel-angel wah colong angel-angel dikencani ya angel nempel bae kok mah nempel. Yen siang aku ngelengkorong angel gonku ngungun agak gerdrik karena ketil-ketil ngono ki piye ngono rasane iki. Lah pripun to? Aku terus deg-degan. Tak anu dah malam nemen roe ku ya. Nang bali rantai wale aku ki tekan kono ki ora wani blas. Lah ngopo? Bojo ku ki lagi nyoper ki nek anu pindah personel urung tak bako. Ha kok terus bahasan anu duk oh ya ya ora apa-apa yen kowe ki ora siap dadi ora majalah. Aku lak ngono. Bahasan jiana kasem kindil kindil ini beda nih gak apa aku lo mau tenan mau kayak kue mirang mirang kayak aku asli nih kue ini sing marah kita aku bloko lih main yang balik rantai dek Jono diomongin nih main yang kerok rak ya mangkat lah kurang ajar ini lo mas tak jelas ke ya mas aku ya. Pun ndak nimu aku darakmu daranimu oh iya daranimu aku warna kiri dan diangel dan darah niku ora gelem. Mau ki ceritane aku dihapusi karo Jiono kuwi lho Mas. Jare maine ki mung ning sak bare kerok kuwi. Marai nine ning sak bare kerok. Iya. Lah terus kan cedak rodoan. Iya. Darah niku yo nek ora telat banget-banget ngono lho Mas. Iya. Telate rodok banget. Terus liwat dalan kok kita ora mandek-mandek ngono. Panjen jiono wis ngono kuwi kok. Ndang anu? Heeh. Dianu. Eh? Terus sik piye ya? Ndang anu selanjutnya ngono lho maksudku. Sak banjure ya kuwi ning anu wis.
Lah kok ngerti-ngerti iki kok selamat datang Bali Rantai aku yo ndredeg to, Mas. Yo ora sah ndredeg. Lah piye lah aku wis kena isin. Ora sah isin. Aku iki yo nang isini-sini terus yo ora medeni. Lah aku ki ora kaya ngono lho Mas, kula ki samar nek jenengan ki kok terus ora tresno karo aku terus oh, aku tresnaku. Terus bolok-lokke karo kuwi padahal aku muah tenan karo kuwi, aku ora neng apa-apa tenan sumpah. Ora apa-apa. Lah iya, aku ki yo ora piye-piye. Lah kok daranemu bedak nine karo lho, daranemu bedak nine. Oh, jebulane gampang apus-apusane gian. Wah, sesuk nek ngono dijawab ngomong nek nang musuk ngono wae, engko ternyata nang selo. Oh, tenan kowe mirang-mirang ke aku titanono kowe jiji. Tak letak engko pokoke. Eh, aja. Lah aku jian gemes lho, Mas. Heeh. Wis pengendang lemune ram. Heeh. Mangane akeh. Boros-boros sih. Ngapusi sisan. Urip sisan. Jian kare plentas plentus. Dilanjut pesake jian. Heeh. Halo. Oh alah. Ngun ndak kelangan enggak ndak ra digongke. Nah kok kan rame ra ya. Tapi yo nek ora dijelaske kok ndak darane kepiye-kepiye Mas. Heeh, darane ana sambung rapet sing ora prayoga. Kamangka ora rak yo dijelaske. Heeh. Iki tak jelaske. Ya, wis deal. Dadi nek kowe Rojiono iki ora ana apa-apa rak ngono. Lah iya aku iki. Wis ngomong nek ora. Ganti kelangan ego. Sik konsentrasi, sik. Wis. Tek wis entek guyune. Doni Mas himbang ono. Nadyan hatiku ke sik so. Pusi ya keseksa ta. Ya tenan lho Mas. Hadek ora. Kula ki samare mung nek ketelatan banget natlak ya telat natlak. Nek telat sak jam rong jam ki ora apa-apa. Sing bahaya ki nek nganti telat rong sasi. Yo tenan. Telung sasi wis saya medeni. Ora-ora Mas. Ya yo. Na na ne na apa pancen lalakonmu lalani hatiku lalu
Tenan mas. Nangis akhirnya kuwi waduh jan marahin dedek aku. Lah yo iki. Nangis lara-lara. Wes mas wes. Metu woro aku ditinggal lunga. Wes mas aku selak isin. Nggih niki mau keguyonan kemawon nggih mas. Nggih monggo pun lajengaken. Ya, terima kasih matur nuwun. Langgam ati kesiksa. Garapan gumyak kaprawakan sekar dandang gula ngayojan. Gegandengan kula trah Solo delalah mung tekan kulon woro ciket mboten dugi yojo niku wau. Nggih, mugi ndadosaken suka mewah arnane penggalih panjenenganipun para tamu para lenggah samudayanipun ing samangga tesih regenging swasana paregyan ingkang kawengku dening pamangku gati panjenenganipun Bapak Wuryanto mewah Ibu Jumiani ingkang samangga sinundul swanipun Tiwi Magdalena dalu Mbak Tiwi. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Mas Gareng. Heh jan. Pripun? Kiyo kegandengan dek wingi akar mampir nganti Rusido. Gara-gara dianu karo si ribut. Dika pake. Aku diplekoto ribut. Diplekoto ribut. Dadi ya mohon maaf lahir dan batin. Nggih, sami-sami Mas. Rusido mampir. Rusido mampir jane wis tak cepaki apa-apa lho. Jane tak wis tak lerke barang. Cepake ngapura telung plastik aku nangis terus. Dilarke apa? Dilarke susu lho. Dilarke wedang panas iki lho, Mas Jan. Pak De topo iki lho. Dilarke wedang susu lho. Ya. Nggih. Caos nang lipur ya. Nyuwun agunging samudra pangaksami. Nggih. Niki wau kula mlebet wau ya wis karo wis ujung lho karo Pak Carik ning kono mau, Mas. Aku yang ngaturke kelepatan ngono to. Ujung-ujunge ngene. Engko anu ya, Dik. Fitrahmu tak kekeri dhewe wae. Wah, malah. Nek taneng kancane. Kaya ya, Dik. Nggih to, Pak Carik. Ah, wis beres. Larasi isih swasana salendro. Diwalik ya, Mas. Diwalik. Oh ya. Tenan Pak Carik ngersakaken menapa? Wah, mboten lho. Semelang e. Pelok kendi. Nggih. Oh ya. Bawa Mas. Pelok. Apa ya? Kira-kira sak karepmu. Sing penting aku muni ngono ya. Sing penting iso gawe suasanane anget ngono lho Mas. Oh ngono. Ya adem banget. Ya. Gandeng nek wis mok sekarep aku ya butuh muni pelok. Biyen aku ora we urung sida. Urung sida, Mas, ora sida. Ora sida kok iki le rencana kepingi batal. Gugatane dicabut. Kondo. Marang tiwi. Duh. Piyayi sing ajeng-ajeng iki ya tepung lho Mas. Ning aku lali. Heeh. Tenanan. Juragane Revi Tanada. Mas Bagio. Tenanan lho Mas. Ning rodok lali ngono lho. Biyen tau dijawab nek jaman iki nggih perawan kok. Ah iya. Gandeng saiki wis saya bedah ra. Kono kan selerane sing cilik-cilik. Apa ya? Heeh, apane? Mergane kono ya wis gedhe. Lah ya ora ngono to nggih ingi wis request karo aku ya. Dek tanggal 23 melu aku ya. Lho kok lek lek jawabku beda. Piye? Tanggal 33. Napa nggih, Mas? Eling ajro. Ning ba. Go.
dosa ya hati nek cengkok kura rada tak semu tak colong ngono wis klerek-klerek mergane apa kokian orson dek wingi orson sirup orson ki apa sirup bodho kuwi lah oh nek nggonmu jenenge orson heeh nggih ta Pak nek cara mriki sirup niku heeh oh ya orson kuwi dadi yo serak-serak piye raeneng wong sirup ya sirup kok orson akhire ki jenenge orson nek orson ki naku ki bensin Mas oh malah Arobeta ngeribeti iki tenan Mas, sumpah adem tenanan iki. Ya ora patah. Heeh. Biasane ora ngene iki. Ya iki lek ya kala-kalake ono bolak-balik jaman ono adem ono anget. Ya kurang ajar sing ngendang. Kuwi nek pengin anget tak masak ning kene lho muni. Bu. Kuwi ben bu awane iki. Lan maneh si. Kosek, bos. Aku tak action ngono lho. Ora. Mas ngene iki lho. Dadine piye kira-kira? Aku ora geleme difoto iki ngene iki lho Mas. Iki kan fotone iki rodok canggih. Heeh. Lah iki mau ki moto awake iki rak yo komplit lho. Lah kok tak ingok iki mau ki kok ora nganggo apa-apa. Ora nang sandangane. Mbok aja salin slaga lan maneh citra ing janji jebol teko gandeng lawan panjiyono gandeng lawan jiyono Mas iki gandeng acara niki tasyukuran wali matul kita niki ya. Dek Ananda Yuda Ananda Yuda Yusuf Setiawan nggih mugi-mugi cepet mantun cepet mari ya Mas ning ora boleh ora sing boleh tenagane wae nggih boleh ra ya wae ribet jir tetakan nah, sing penting ora aja digowo mlayu-mlayu ya Dik ya lho ndak gendelen nek nek nggon aku nek digowo mlayu ngono kuwi Mas cah cilik kuwi nek supit tak yo anakku kayak ngi yang ngono kuwi. Win ucapannya orang ngono. Piye? Selamat menikmati bentuk yang baru. Dia menikah katampen lagun apa kayak Mas Putra Nuswantoro. Wah sip. Pintar sekolah
Mas Gareng. Hei. Tak andeni. Piye? Aku ki jane nek melu Slogo Dinowo ki kan petuk Mas Topo. Heeh. Jane ki aku ya rada pekewo. Lah kok pekewo? Wis 2 taun kepungkur ning lagi tak kandake saiki. Lah piye-piye? Ceritane rak ngene. Dhisik ki tau ngejob aku. Heeh. Dek tanggal 20 bengi melu aku ya ning Kembang ngono to. Aku rak ya, oh nggih, Mas. Anu alamate komplit. Lah ngono ki ning aku ora kandha karo Pak Dhe Topo yen saat kuwi aku ning rumah sakit iki lagi babaran. Oh, lah wong ora ngajar kaya. Terus tekan dine tanggal 20 ki aku ora teko. Oh, lah wong trembelan. Lah iya aku yo ngomong lho, nyuwun pangapunten. Lah iya kudu kowe iki lumayan ngapunten dal menika kula mboten saged nyanyi. Lah napa? Ini lagi turun mesin ngono. Ora, aku wis ngene. Pak Dhe ngapunten niki kula mboten saged mangkat. Lah napa, Dik? Dereng mari. Aku lek ya ngono to. Lah iya. Iyalah. Wadah mik. Wadah mik. Wah, mas iki jan. Nek medun mesin kok duwe wadah mik. Wadah busi. Bu. Dik wadah busi. Lah bureng. Kalen terus. Bisa gawe ya maremingan rono-rono. Teknisnya gampang. Nah, iya. Nek sing wis nyekel mic wis pengalaman nek kira-kira rada medhati dingenekke. Dipiye? Heeh. Tek dingonoke. Heeh. Yen perlu nek ngene-ngene iki setrume wis apik terus ngene. Heeh. Heeh. Oh, ngono. Oh, iya. Praktekno ndak ra setrume langsung wae. Rumang sak ora eneng mik kok diontang-anting nggih nek ra mikmu rak ya ora. Ha kok. Oh,
Damel nopo pak? Oh, gawe sing apik karo sing kepenak, nggih cocok. Bapak, damel nopo pak? Hei, boleh terus. Tobat aku anggere ning kene entuk vitamin ngene-ngene iki lho. Gawe nopo? Damel anak. Weh, Pak OO iki ya. Napa tasih nyetrum to, Pak? Weh, jelanyu-lanyu panjenengan iki kagungan bawa dandang gula pariwisata lho. Heh, tenan. Cocok nggo ditanjakke. Heh, tenan kok. Piyane alus lho, Mas. Weh, sak aluse no. Mengke duit kalian kula nggih, Pak? Duit kalian kula nggih? Kula nu ndredeg enek kale wong wedok sing ngaji niku rasane deg-degane kok ya kula niku. Mbok madem mriki to, Pak? Nyetrum. Weh. Oh, lara tenan. Nyetrum tenan, Mas. Pak OO. Jan. Sedengane kok. Ha nggih, aku pokoke anggere karo piyai ngene-ngene iki wah jan. Cocok apa meneh piyai sing lumo-lumo. Wah, la iki. Lumono. Bisa gawe libur, Mbak. Nggih, nek kali kula rasah suwe-suwe lek apa perlune. Oh, nggih. Kuwi nek cara tembunge gaul sing Inggris tundle point. Heeh. Nggih ngoten niku nggih, Pak. Gelis apa perlune kuwi jenenge tundle point. Suwen-suwen ya ora penak. Oh, tenan kok, gur marai kemringet. Yen apa? Eh. Saru tuman iki. Aja sok ngono kuwi sugeng. Ora su, Miran. Oh iya dek aku ya duwe. Jebulan iki wala. Oh alah ya. Mawi menapa menika slendro napa pelok? Nyuwun slendro 9 sik bawa jenengan.
Aduh. Langgame pamitan. Payon langgame sih banget pakai lingan. Ayo nera kelingan. Wah, iki jenenge. Lila nono pamit mule. Tak kira nek pamit mati. Hurung kaya. Kawula lilarke diko lan larke ya bubar to nek kowe wis muleh golek ganti to wis diayeli wis ya pinas ditete jodone terus pripun wis wis rumah saku iki gak icik-icik ndang wis. Kalau mereka ada rasa udah gulek dia jadi oh alah natyan abot jroning rasa kawula nanging badhe menapa kalbu kaula hamung sendika Sulit
pamitan kalau jengakan lelagon gumyak Pak Di, Pak Di. Saya itu sampun keparang meratin widuwati caos panglipur kunjuk penjenengan pilih sepuluh ngaporo rawuh mungkin datu saken supo mewah renan penggali penjenengan sagunga dilengkah kinormatan warganing pasamuan para pilih semanggih keparang kunjuk wonten iso penjenengan pilih sepuluh mewah poro rawuh sanggia tamu minulyo sewu diagung paksomo keparngo prikonco Campursari Sloga Denowo Sumenih saking Samtawis karono ingkang samangke nedya keparing binabar wonten ngisor panjenengan awit wigatos sing perlu pamangku gatine nggih keluarga ageng Bapak Wuryanto mewah Ibu Jumiani ingkang samangke nedya keparing ngaturaken mubahmu sing swasana usi inggalih kunjuk dika para tamu lumantar priyagung piniji nenggih ingkang winanting pakurmatan Bapak Basuki nedya keparing ngunandika pambagya mewah panuwun lan ugi keparing ngaturaken wigatos sing perlu pamangku gati pramiling semanggih kunjuk wonten ngisor panjenenganipun ingkang winanting pakurmatan Bapak Basuki nedya keparing linggar saking sono palenggan tumuju wonten ing panyoro swara ngadani wigatos sing perlu pamangku gati Sorwanji Panyoro Swara Dalmatur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Amma ba'du. Kunjuk ngarsanipun sang yening para pepundin para bini sepuh sesepuh menopetini haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepuyaning kautamen ingkang tuhu pinundi miwah kinabekten kunjuk ngarsanipun para prayagung para pangemban pangembating projo menopetini para satreng negeri ingkinaryo pandam pandoming prokawula dasih kasuwasih ingkang pantas tampi sagunging pakurmatan ngarsanipun perawuh perlenggah para tamu sinedahan ingkang satuhu dat kinurmatan tan kata lompen dumateng para kadang paguyuban seni campur sari Sloga Denowo wuri saking laladan sumur Tegal Mulyo Pemalang Paden ingkang pinandhegan saking binaipun Roko Mas Siswanto ingkang satuhu luhuring budi mugi pinarengno kalau jemejer sawetawis wonten ngarsa andika sami menika awrat amestuting dados pamundutan saking kadang kawula anem Nak Mas Wuryanto Sumerambah Genduk Jumiani ingkang wontening Ari Kalonggan Ratri Puniko Rumos Karubaning Sih Sutresno Hantiko Sami ingkang esning mana kepingin ngabiyantoro matur kandi prihanggo parandene mboten saged kawiyos kawijing lisan amung kandhet wonten samadyaning jonggo pramila lajeng anyaraya dumateng diri kawula
Among ki wolong mbok bilih manggih atur sapoleng konjuk ngarsanipun para tamboro sagung kapenggalih kirang terpiwah kirang hanuju prono mugi diagungno ing banget sami. Ngarsanipun para pemunden para pedisepuh para lenggah ingkang tudat kinurmaten. Kinaryo hamurwani atur sumangga nuwun. Sang Hyang Perlenggah tan kendhat tansah kawula dherekaken hangunjukan raos puja dalah puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Karana ageng limpah rahmat taufik hidayah menawa dene inayahipun ingkang kalimpang dumateng handika sami dalasan kawula cehno wonten ari kalenggan ratri punika kita tasih pinaringan kesehatan kabekas warasan linangkung kesempatan kacetos dosa ketrawuh mewah kempal manunggal wonten bale wismanipun kadang kalau aneh menak Mas Wuryanto sumarambah kelowongso kanthi manggih kayuhanan boten wonten halangan satunggal punopo. Mugi sholawat salam tansah katetepno dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo safatipun ngantos ing yaumul kiamat minjang. Amin ya rabbal alamin. Ngarsanipun para-para lenggah ing tudhat kinurmatan. Saderengipun kawula matur minangkan awit pamundutan saking kadang kalau ananem nak Mas Wuryanto sumarambah kulawangsa saking kawula pribadi. Rehning wontening wekdal kalenggan punika tasih kalebet wontening wulan Sawal dinten Bakda Riyadi saking kalu pribadi ambok bilih kadhe kalepatan kunjuk ngarsa hantika para sagung ingkang kita sengaja saha ingkang boten kita sengaja salebetipun setunggal taun kalau tansah nyun pangsama nyun papunten wonten ngarsanipun para tamu para lenggah samudanipun mugia sesto Gusti Allah angijabahi saged anglebur ing dados dosa kalepatan kawula kunjuk ngarsa para rawuh sagung kosok wangsul mbok pilih andika sami ugi anggadhahi kalepatan dumateng kawula sakeluarga kawula ugi mboten kawratan maringaken pangapunten dumateng andika para tamu samudanipun kanthi mekaten mugi ing mangke kasambet jalinan tali silaturahmi utawi pasederekan ingkang sekalanggung raket sumeket tunanipun manggih kesaenan ingsa lami-laminipun. Ngarsanipun para pupunden para pinisepuh para lenggah ing tudhat kinurmaten. Kaparang nawong krida minangkani pamundutan saking kadang kalau anem nak Mas Wuryanto sarimbit garwa ing sepisan angambali ngaturaken sugeng rawuh mewah ngaturaken wilujeng dalu sinartan raos panuwun ing ageng ing saestu handika sami sampun kepareng anglonggaraken wekdal mewah penggalih saha aminaken wanci sinasa wekdal dalu sedaya kepareng rawuh nuhuni ing dados pamundutanipun kadang kula nem nak Mas Wuryanto sumarambah kula wangsa ingkang kelajenganipun perlu kawula aturaken menggah ing dados wosing gati gatining sedya ingkang kadanan saking kadang kala anem adim nak Mas Wuryanto sarimbit garwa noninji sampun kasembat daning setyo panjenanipun anetepi darmaning asepuh bile ing rikala enjang sampun kasembadan angitanaken utawi nyubetaken putra kakungipun ingkang bajeng utawi ingkang nomor setunggal noninji nak Mas Yuda Yusuf Setiawan ingkang sampun kaleksanan katindakaken kalian juru supit
wonten ing laladan Gadak Ukir Sari Cangkringan Sleman Ngayogyakarta. Mugia kanthi icaling Sukerto anggenipun sampun angadani pukut Jangher Nawa Supit inggal pinaringan mulya waras nuli saged angayahi kewajiban wonten ing bangku pawiyatan. Ugi tansah nyuwun donga pangestunipun para pupundhen para pinisepuh sumarambah para tamu sagung. Mugia Nak Mas Wuryanto sarimbit garwa anggenipun purno anyupetaken mewah angitanaken putra kakung ingkang asesilipun Yuda Yusuf Setiawan ing samangke dadosa lare ingkang soleh saged nutuki kekudanganipun tiang asepuh gesang wonten ing bebrayan murakabi mengenging masyarakat nusa bangsa negari mewah agami. Handungkap wigatosing pasamuan pawungon wonten ing wekdal dalu menika nonginggih ugi tasakuran bilih wonten ing Ari Candra mewah parso ingkang sampun kawuri putranipun ingkang nomor kalih ingkang asesilih pun Bagus Muhammad Jonathan Ardiansah ing sekawit ginanjar suker sakit ing salepeting nandang kasabuting peteng saking keluarga Nak Mas Wuryanto mewah genduk Jumiani anggadhahi wiraos sak dasaro anakku Muhammad Jonathan Ardiansah enggal pinaringan sehat mulya waras saka ridane Gusti Allah badhe angaturi keluarga paguyuban campur sari sloga denawa kanthi menika wonten ing wekdal dalu punika sampun saestu kaudanani utawi katindakaken pramilanipun tansah nyuwun donga pangestunipun para pupundhen para pinisepuh sumarambah para rawuh sagung bilih wonten ing wekdal dalu punika ugi ing mangke badhe angkluari sedoyong taos dados raos pangraos mewah wiraosipun Nak Mas Wuryanto mewah genduk Jumiani ingkang ugi badhe kababar kapratitisaken wonten ing wekdal menika ugi kanthi mengkaten mugi ing mangke putra kekalih ingkang sampun kakitanaken utawi kasupetaken saestu manggih kesaenan dados putra ingkang utami awit saking donga pangestunipun para rawuh ingkang kepareng panjenengan kanthi mekaten lelajengan kewala babaring raos pangraos mewah wiraos badhe kita laksanakaken kita tindakaken wonten ing wekdal menika ugi kanthi nyuwun dumateng keluarga paguyuban campur sari sloga denawa ambabar salah satunggaling lelagon pepiling mugia babaring wiraos ingkang sinandhang saking kadang kalau anem Nak Mas Wuryanto adalah genduk Jumiani ing samangke sak sampunipun katindakaken kaluari mugia sampun wonten tetembungan ingkang tinagih tanpa utang mekaten sumangga dumateng kadang paguyuban sampur sari ambabar ungeling lelagon pepeling